Waras. Ya waras. Mergo enek wong sehat ning ora waras. Contone? Jadi nek sehat ki lak nggon jasmani. Heeh. Nek waras ki nggon kejiwaan. Lah nek sehat ora waras. Sehat ora waras ki ya contone wong edan. Oh. Titikane gampang wong edan kuwi. Titikane apa, Mas? Ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, lah kuwi edan. Berarti nek ora waras ya kuwi edan ki contone aku ora ngerti mbok. Nek mriki enten mboten, Pak? Sinten? Oh nggih. Oh, berarti sampean ngelokne aku edan. Aku ora ngelokke penonton, aku ora ngelokke. Oh, berarti sing salah ya penonton. Lah kok penonton salah? Sing salah warga masyarakat yang Sarigunan. Kok iso? Lah wong edan kok ditanggap. Lah berarti panitiane Sing ya ora. aku rene ora ditanggap kok dadak ora edan. Aku ki termasuk panitia Sopo? Aku. Lah berarti Mbak Edan wisan double edan. Oh berarti aku ki edan terus edan meneh Mbak Edan. Nek aku rene iki waras tur sehat. Mergo aku ora ditanggap rene iki. Terus gawan roti sajiem iki. Sampeyan sik kelingan ae. Lho piye to? Wong nek wis digawe becik iku kudu ngeling-eling kabecikan lak ngono. Iya, betul Mas. Matur nuwun Mas Gading. Nggih. Sowan wonten Sarigunan. Nggih, Kampung Sarigunan. Kampung Sragen Wetan. Nonton? Kampung Sarigunan Sragen Wetan Sragen. Sragen Wetan. Nggih. Luar biasa. Nembe niki wayangan Sarigunan kabeh. Iya, betul. Tur niki sing ngadani sing miwiti putra daerah saka Sarigunan. Nggih, betul. Mas Gading Tralala. Lho. Dadi enek nganggo tralala bareng. Lah rumasane lah Pak sampean ki sapa? Jane Pakku sapa to, Mas? Lho, lah iya bapakmu ki sapa? Pakku Pak Gareng Tralala. Lah iya mula Gareng Tralala. Aku wega ngaku Pak anake Pak Udut. Udut ki mau neruske perjuangan. Gimana Pak Gareng? Kok weh dalang kondang tek prei. Sinten? Wah, Pak Anom Dwijo Kangko kelawan Bu Dwi sembah kula katur. Matur nuwun. Wah iki bapak kula niki. Alhamdulillah. Niku kesenengan kula. Nggih. Matur nuwun rawuhipun. Ki tegese anu bela tresno. Iya betul. Dalam rangka Hari Wayang Nasional. Mergo ya kaya panjenengan kanca-kanca Pak Kangko niki Pak Dik, Pak Putut niki pendak dina. Nggih. Mesti gegulangan ning nggon wayang ngeten iki. Enten apa? Mboten apa-apa. Tur niki dirawuhi kelawan para dalang-dalang. Matur nuwun. Nggih, wonten Pak Putut, wonten pepunden kula. Sik ta, Pak Putut ki dalang ta? Nggih, dalang niku. Ngertiku ki tukang lab TikTok. Bakul wayang. Enten Pak Putut, enten pepunden kula Pak Anom Dwijo Kangko. Matur nuwun Pak Kangko. Wonten Pak D kula Pak D Medot Sudarsono. Niku putrane Suwargi Ki Mantep Sudarsono. Wonten Pak D kula, wonten Mas kula Guntur, wonten Mas Pandu, Om Jungkung, sing nang kuyung wonten Mbah Temon, wonten Pak D. Lewantil barang lewantil niki dalang rusuhan kami. Dalang kabeh. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ugi terima kasih untuk Kementerian Kebudayaan ya Mas Gilang, Mas Gading. Nggih, Gilang iki sapa? Mas Gading. Gilang Piccolo enake. Untuk Kementerian Kebudayaan. Ya Mas Gading. Nggih. Asline ndek kita jenengke Gilang ngono lho, bareng dipek Putut ki terus dijenengke Gading ngono. Jenengmu dhisik iki Gilang Tralala ngono iki. Rumah saku Gilang iki sapa? Tenan aku pedhot rombokmu ki wis isi 3 sasi. Si akeh Putut neruske 6 sasi kaya akeh Putut. Nah, Semoga wayang tetap eksis. Ya, betul, nggih. Dan semoga wayang dengan pagelaran wayang menumbuhkan generasi-generasi baru yang lebih bagus, luar biasa. Kaya mau putuku sing mucuki. Nggih. Role Ganesha Tralala mau. Kabeh-kabeh dijenengi Tralala. Trah kok Tralala. Oh, ngono. Berarti Tralala ki duwe trah ya. Ya, heeh. Terus niki ngeten, Pak Gareng, niki mboten jenengan tok mboten bintang tahun mulainya. Ya kuwi Dek Legit Sinden cilik. Iya. Iki musiknya wis dianu, Pak. Kok iki cilik-cilikan Mas sing ditokke iki. Musik ngene.